Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyat lirida illahi ta'ala al-Fatihah. Ila haradna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila haradiyah al-qudub syami'il maqam al-qudus al-azam sultan al-awliya syekh bin Hasan Ali Syadili. Wa ila hadratin mursyidina murabbi rahina maulana Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim. Khususan al-qudub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila hadratin masyayikhina wa ustadzina wa mu'allimina wa walidina. Khususan masyayikh Darut Tauhid Al-Hasaniyah. وإلى حضرة صاحب هذا الكتاب جواهر اللمعة شيخ مصباح مصطفى وأصولهم وفروعهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومتعنا بأسراره وعاد علينا من بركاته في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu dawuhnya deh. Inna awwala zumratin talijul jannata suratum ala suratil qamar lailal badri. La yabsaquna wa la yantakhituna wa la yatakhawwatuna. Aniyatuhum amshatum min adh-dhahabi wal fiddah. Wa rashhuhum al-misku likulli wahidin minhum zawjatani yuramukhu saqaya min wara'il lahmi minal husni la ikhtilafa bainahum wa la tabaghadu qulubuhum ala qalbin wahid yusabbihuna allaha bukratan wa asyiyah. Artinya rombongan kang kawitan kang mlebu swarga iku rupane kaya rupane rembulan tanggal purnama. Ora tau ngidu, ora tau sisi, ora tau ngising. Wadah-wadahe lan surine saking emas lan perak. Kringete rupa misik, siji-sijine duweni bojo loro. Sumsum garise ketinggal saking jabane daginge krana ayune. Ora ana persulayaan antarane penduduk swarga lan ora ana geding-gedingan. Artinya jadi siji. Padha ngaturake sembah tasbih marang Allah esok sore. Iki jek pembahasan tentang ciri khas penduduk swarga. Jadi penduduk swarga itu wajahnya itu ketok mencorong, ketok ganteng-ganteng, sing wedok ya ketok ayu-ayu. Piye gambarane? Dengan dijelasno kaya dene bulan purnama. Iki bayangno, bulan purnama wae indahe kaya ngono. Iki wong-wong sing ning swarga iki ibarat bulan purnama. Iki banget indahe. Antara satu orang dengan orang lain. Nanti antara penduduk surga siji karo penduduk surga liyane. Iku gak enek perselisihan, gak enek masalah. Kabeh aman, tentrem, damai. Iki bener-bener rukun, iku ning swarga. Terus piye bener-bener rukun ya? Iku wis kuasane Gusti Allah, kabeh ngaturake tasbih ning Gusti Allah. Ngaturake puji sing bener-bener muji ning Gusti Allah. Ya intine ya ayem lah nek jadi penduduk swarga iku. Penduduk swarga dene bakal duwe bidadari. Sak wonge duwe loro. Intine double. Kenapa ya? Mergo iku ada memang kenikmatan sing enake mung ning swarga. Bidadari iki tulang sumsume ketok. Kok iso ketok ya? Ya mergo saking putih ya, saking sempurnane ciptaane Gusti Allah. Tulang sumsume iku ketok.
Ya mergo kulite banget putih kayak gak tembus ngono lah. Iki dawuh eee, saking Abu Hurairah. Syekh Abdul Aziz At-Tabbagh dawuh, siji bangku eee, siji bangku pelunggu eh siji bangku pelungguane ahli swarga iku ketingal nganggo rupa kang werna-werna. Ana kang rupa perak, ana kang rupa emas, ana kang rupa zamrud kang ijo, ana kang rupa kaya sutra alus, ana kang rupane kaya yakut, yakut sing abang lan macem-macem rupa kang ora bisa disifati. Bakal duwe kenikmatan-kenikmatan sing gak bakal entuk ning donya. Jadi kenikmatan-kenikmatan ning donya iki adalah kenikmatan sing memang terbatas. Awak dhewe gak iso menjangkau kenikmatan apa sumpene akhirat iku. Ya, ya balik neh ning mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Awak dhewe gak pernah delok kenikmatan akhirat selama ning donya. Awak dhewe gak pernah tau krungu kenikmatan-kenikmatan ning akhirat selama ning donya. Bahkan awak dhewe gak tok mikir dalam artian gak sampai terbesit ning pikirane awak dhewe. Kenikmatan ning akhirat itu kaya apa? Jadi mergo ya saking nikmat akhirat dan saking terbatasnya kenikmatan dunia. Logikane wong donya terbatas. Kabeh iku asale namung siji. Ora wilangan lan ora beda. Yen wong ana ing bangku pinaraan iku ngarepake ngelincir lan pindah-pindah. Bangku pinaraane pindah nggawa wonge ana ing ndi kang den karepake. Ibarat iki ning swarga ya. Iki duwe bangku utawa kursi lah, atau sofa, bang penake sofa. Sofa ning swarga iku macem-macem, enak sing perak, enak sing emas, enak sing bahkan intan permata utawa sutra. Iku ning swarga memang bentukane ngono. Bahkan pemilik sofane iki misal ning swarga. Iku nek saumpama pindah nggon, dene gak perlu ngadeg, gak perlu mlaku, gak perlu intine gak kaya nek ning donya. Dalam artian piye? Ya bolak-balik tetep lungguh ning sofane. Sofane iki sing mlaku. Dadi kaya kursi roda, tapi ya aja dibayang kursi rodane donya. Iki ning akhirat sing banget penake. Dalam artian orang-orang penduduk akhirat, penduduk swarga maksudnya. Iku memang kenikmatannya sangat gak iso dibayang, Bang. Memang dimanja nek ning swarga. Beda nek ning neraka gak sampai ngerti sing jeneng kenikmatan gak sampai ngerti. Yen karep bisa mlaku dhewe, yen karep bisa mlaku sak bangkune. Mlakune miturut karepe wong kang pinarak arep mendhuwur iso, arep mengisor ya iso. Arep menengan iso, arep mengiwah ya iso. Ana ing arah 6 iki, dhuwur ngisor tengen kiwa ngarep mburi, ana tangga-tangga kang akeh banget. Iki memang satu cara nek ning donya iku siji wilayah sing banget tentreme. Tapi gak iso digambar loh. Nek ning akhirat iku, nek ning swarga iku kehidupane antara masyarakat siji karo masyarakat liya. Antara tanggane A karo tanggane B. Iku kabeh sangat rukun. Ya bolak-balik ya iso silaturahmi, iso dolan ning ndi macam-macam.
Ya mergo saking nikmate. Gak enek sing jenenge perselisihan ngono. Syekh Abdul Aziz dawuh, kita ngrungu yen ana ing swarga iku ana anggur. Tentu kita ngirane yen anggur iku kaya anggur ana ing donya. Nanging umpamane ana ing siji anggur sanging swarga Firdaus marang swarga sandinge. Penduduk swarga sandinge iki tentu pada ketungkol nyawang nure anggur iku hingga ninggalake apa kang ana ing swarga kang den panggoni lan sak teruse. Umpamane anggur kang sak dhuwure Firdaus iku metu ana ing swarga sak ngisore, tentu penduduke padha ketungkol ningali nure swarga sanging dhuwure lan sak teruse. Hingga umpamane ana anggur swarga metu ana ing ahli donya saiki sinar srengenge lan rembulan tentu surem sebab nure anggur siji iki indah. Anggur neng donya neng swarga iku dawuhe Syekh Abdul Aziz beliau dawuh ning swarga iku ana siji anggur. Jadi mulai mbah iku swarga Firdaus utawa swarga ning setiap swarga, setiap surga iku enek wit anggur, enek woh anggur. Tapi anggur iki ora sekedar anggur-anggur donya. Nah, ada yang mikir kan anggur kayak ning donya ora. Melainkan anggur sing enek ning swarga iku adalah memang enek ning swarga tok. Nah. Anggur iki cara didelok ini ning swarga iku metu cahaya, metu nure. Bahkan saumpama anggur iki mau ning swarga cahayane iku sampai teko swarga B. Begitupun saumpama anggure ning swarga B cahayane iso teko swarga C. Sak terus saumpama kok cahayane iki sampai teko donya, maka iki dawuhe Syekh Abdul Aziz saumpama cahaya anggur swarga iki mau sampai teko donya, maka srengenge karo rembulan iku kalah. Kenapa ya mergo wis beda level. Nek srengenge karo rembulan kan iku selamane donya. Iki anggur sing eneke mok ning swarga ya jelas beda. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.